Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa id akhadallah. Lan ing dalem nalikane ngalap sapa Allah wa ta'ala mitsaqan nabiyina ing janjine pira-pira nabi. Ahdahum tekse janjine pira-pira nabi. Lama atetukum, lama bi fathilam lil ibtida. Sumangsane ngekei ingsun lama atetukum sumangsane ngekei ingsun kum ing sira kabeh. Min kitabin sing kitab. Wa hikmatin lan hikmah. Hah? Tunggu di. Gimana? Gimana? Oh. Lama atetukum sumangsane nekani ingsun kum ing sira kabeh min kitabin sing kitab wa hikmatin lan hikmah. Sumaja mengkono li teka kum ing sira kabeh sapa rasulun sapa rasul musaddiqun kang bener. Benerno lima ma'akum maring barang kang antarane sertane ira kabeh. Latuk mirun nabi walatan suruna. Isine jawabul qasam latan latuk mirunna bakal iman temen sira kabeh bihi kelawan mama akum utawa bihi kelawan lima kelawan kitab niku. Walatan suruna ulan bakal nulung temen sira kabeh ing rasul. Qala ta'ala dawuh sapa wa ta'ala a'aqrartu ana ta ikrar sira kabeh. Wa khattum lan ngalap sira kabeh eko biltum tegese nrimo sira kabeh. Ala dzalikum ing atase mengkono-mengkono ikilah iman lan nasru. Wa khattum isri ing janji ingsun. Kalu ngucap sapa akeh akrorna ikrar kita. Kala dawuh sapa Allah taala fasyadu mongko nyekseni sira kabeh. Wa ana ma'akum minasyahidin wa ana ta ingsun ma'akum sertane sira kabeh minasyahidin iku setengah saking wong sing nyekseni kabeh. Paman mongko tisamane wong utawa lamingo sapa man badha dalika sawise mengkon-mengkon mithaq ai badha dalika mithaq. Oleh kamu kemudian mengkon-mengkon wong akeh kuwi ulai ka alfasikun wong sing fasik kabeh. Jadi ngaten ini tentang masalah alam dar. Jadi rata-rata ulama iki darani ning gone masalah alam dar. Alam dar alam sedurunge khalqu. Jadi ketika kita belum diciptakan, belum jadi orang itu nak cara rata-rata ulama darani wonten alam dar. Pernah dengar betul? Alam sebelum penciptaan itu. Lah alam sebelum penciptaan itu pernah terjadi akhdul mitsaq. Akhdul mitsaq itu semua orang itu langsung dialog mbek pangeran kon ngakoni kerasulan, kenabian sampai kon ngakoni tauhid. Ini ku kados wae takhudha rabbuka min bani adam wa min dzurriyyatihim dzurriyyatahum wa asyhadu ala anfusihim. Terus apa alastu bi rabbikum qalu bala. Jadi ini masalah-masalah alam gaib ya. Jadi zaman ini kan lama atetukum min kitabin wa hikmatin summa ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum la tu'minu nabi wa la tansuruna qala aqrartum wa akhadtum ala dzalika misri qalu aqrarna qala fasyhadu wa ana ma'akum nasyhid. Faman tawalla ba'da dzalika fa ulaika humul fasiqun. Tenangan nerangno ngeten nerangno dinerangno barang sing kita wis kesuwen nopo ya. Kesuwen mati, kesuwen jadi ngeten lho kamu Mustafa ya, Kang Romanto. Jadi memang jadi nak cara kita itu kan kesuwen toh, terutama pondok modern. Pondok kita itu kan terlanjur modern. Ya, pondok klenik itu kelemane itu gak rasional. Nah, pondok rasional kelemane gak ono ngipi-ngipi. Jadi ngeten, nak cara ulama-ulama ini kalau tenggene cisongon wa id akhadha rabbuka min bani adama min dzurriyyatihim dzurriyyatahum asyhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala syahid. Jadi ketika kita di alam dar sebelum alam penciptaan, jadi sebelum kita jadi manusia, bahkan sebelum jadi sperma itu sudah ada akhdhu mitsaq di mana Allah pernah mengkhitabi kita alastu bi rabbikum wa aku ora pangeran. Saat itu kita menjawab qalu bala. Iya Tuhan, Engkau Tuhanku. Sehingga dengan demikian, andai kan tidak ada Rasul pun itu Allah berhak nyiksa. Mergo Allah nganggep mestinya tiap fitrah yang manusia itu nampa tauhid, nampa kebesarannya Allah. Paham betul? Terus ana Rasul. Lah Rasul itu dianggap musaddiqun lima ma'akum. Maksudnya selain setiap Rasul membenarkan Rasul sebelumnya, juga setiap Rasul itu membenarkan fitrah. Artinya fitrah itu keputusan fitrah kita, watak kita sebagai manusia ngakoni wonten apa? Pangeran. Tapi ngene ku wau, dialek-dialek ngoten nek diceritakno saiki kok lucu, mosok sedurunge diciptakan kok ana apa? Dialek. Padahal syaratnya ana dialek sakwise diciptakan. Mun repot lah dirasional lah. Tapi sampean arep percaya contoh ning iki kok. Sampean mesti tahu ya, setiap manusia asal sadar mesti tahu itu ya. Jadi kita ini tahu-tahu ngerti fakta sing seakan-akan kita itu pernah tahu sebelumnya, padahal belum pernah tahu. Paham Armando? Misalnya sampean mbok delok negara ndi, mbok delok alam ndi, kayak kita itu pernah kenal betul, dan itu tidak gawe-gawe, artinya kayak kenal. Itu jenenge alam di bawah sadar. Musibah nggih ngoten. Kita dengan alam bawah sadar kita iso nangkep. Kok gak enak. Ya nyatane ya ono musibah tenan. Tapi gini, wow, kalau bolak-balik ngomong Armando, ini riskannya ya. Kalau ilmu ini ditenani jadi klenik. Paham ya? Jadi kalau kita terlalu pakai rasul jadi klenik, nah, terlalu rasional ngilangno alam-alam yang begitu gitu, alam-alam bawah sadar. Semuanya hidup itu kayak itu. Iku sing disebut kanjeng Nabi ngipi itu sebagian sangka nubuwah. Jadi juz'un min sittina nubuwah. Jadi sebagian riwayat min salah satin wa sittina nubuwah. Jadi mimpi itu sebagian sama nubuah. Karena kadang dari mimpi itu kita betul-betul nangkap isyarat itu. Tapi ya mulai kita ini dari santri wis markai wis turune ya bar delok TV kesel, bar delok sinetron kesel, ya ora wudu, turune ya sak tepake. Itu kewaco kan. Jadi kita ini modern betul ya, ndak artinya percaya alam gaib. Tapi alam gaib mau kenal kita secara mukasafah, secara ya ndak juga, karena kita wis markai itu mau terus. Mulane bingung, pangeran ngadepi umat Islam zaman akhir bingung. Diliwatno nubuah, model wali ora iso, mungkin mukasafah ora iso. Dikon modern total gak percaya alam gaib ora iso wong santri. Jadi malaikat semanitian iki kita bingung, wong wis kacau ngono. Aku jeling dhewe betul lah. Betul lah itu termasuk wali sing zaman Gus Dur presiden pertama sewani betul lah, terkenal waktu salaf. Nah ngandani santri zaman akhir itu pilihannya mau loro tok. Mesti roh fenomena NU hancur, roh fenomena umat Islam kacau. Nak menisan modern ya modern. Jadi nak delok dunya ku ngrungokno berita radio mbek TV. Jadi ini kalau ngamati sesuatu ku roh no, mergo duwe materi TV utawa radio. Utawa menisan wali. Nak ora aja melok-melok omong. Emangnya ngoten. Jadi kalau kamu menisan wali, jadi nangkap fenomena alam ini pakai insting, menisan wali gitu. Itu menisan modern, punya data yang akurat. Jadi si A manfaatnya kiai jebule dhewe punten iku to, menisan apa? Akurat. Jadi nek akurat yang menisan wali lho, nek wali ya sing akurat. Ojo setengah-setengah, setengah repot. Sawangane agama jebule diakali. Mergo ngoten dadi riyen iku wonten dialek-dialek, ngene sakniki lah wonten. Paling saiki wong pendak haji sadar, ana alam-alam gaib, pendak haji itu pendak diudeni setan, untuk pendak kejinan lagi sadar. Repot, nerang Quran sing mun ngeten iki repot, dadi pancen piye, pancen padha ora paham. Pemene cerita-cerita Nur Muhammad sedurunge 2000 tahun malah ora paham santri saiki. Pancen demar. Padahal gampang kok bangun. Sampeyan arep percaya, kula nate poso 40 dina. Sampeyan jajal dadi soleh seminggu, ora usah suwe-suwe karo mentu. Jajal dadi soleh seminggu ora mikir liyane Allah. Nek ora alam gaib aja undang aku. Ora usah suwe-suwe seminggu. Tapi ya jajal saiki di keluarga. Nek jajal seminggu soleh. Soleh tahajud, nak rino ya sering munajat ke pangeran terus. Contoh munajat paling mudah gini buat misalnya. Jadi bunuhlah rasional kamu dengan faktual, dengan hal-hal yang fakta. Misalnya begini. Saya ingin makan bisa makan. Saya ingin berjalan bisa berjalan. Dengan logika ini itu seakan-akan manusia itu bisa melakukan sesuatu yang dikehendaki. Sehingga Mu'tazilah itu kan ingkar. Dari cara Mu'tazilah itu ikhtiare manusa tanpa terkait masih tua. Iku nak cara ulama-ulama ini gampang. Jadi Allah selalu punya contoh lahir yang membuktikan bahwa kita ini di bawah kendali Tuhan. Misalnya ngeten. Oke. Sekarang aku pengen mulang iso mulang, sampeyan pengen ngaji, pengen mangan iso mangan. Karena kita sadar. Karena saiki wong turu gak duwe karep kok iso tangi. Karepe sapa tangi? Jadi artinya mulane bolak-balik kita wis atine atos. Bang Romanto. Sampean saat turu iso tangi. Kalau sampean betul karena ikhtiar berarti agak iso tangi. Wong pas turu berarti ikhtiar. Kamu tidur bisa bangun. Wong kowe pas turu ora karep. Itu membuktikan bahwa saat kita ora karep lah, ya terjadi sesuatu karena memang kita di bawah kendali sinten Allah. Mulane nak cara Allah wa min ayatihi manamukum billaili wan. Cara Allah ayat tenang turu. Mergo nak wong alasan ikhtiar nak kowe sadar. Kamu dalam keadaan terjaga melek iso ikhtiar. Sofa ben mlaku ben pak sepeda motor, pak sepeda motor. Lah nak kowe turu tangi karepe sapa? Kan mboten gak ada karepan kita saat tidur. Kok iso tangi? Iku wa min ayati manamukum billaili. Artinya benar-benar faktor Allah itu ada, faktor masyiat Allah itu ada. Nyatanya kita turu iso tangi. Nah, berhubung dalam turu itu terjadi masyiat Allah, sebetulnya andikan turu kita itu benar. Juga ada isyarat-isyarat Allah yang saat yang kita tangkap saat tidur. Mulane ru'yal anbiya wahyu, ngipine nabi wahyu, ngipine ulama ya juz'un minan nubuwah. Tapi mau kacau kabeh zaman akhir. Ulama wis markai. Gua doyan dhuwit ndelok TV sak kesele. Wong rasionale wis gak mengasiki dialek-dialek gini, wis gak mengasiki bakasan-bakasan. Ya wis. Wis repot nerangno niku terus. Jadi sajane nek cara Allah peristiwa gede lek turu sampai disebut wa min ayati manamukum billaili wan nahar. Mergo turu itu satu-satunya contoh betapa tanpa ikhtiar terjadi ikhtiar. Sama nak melek ngeklaim, mangan aku mangan iso mangan, ben mlaku iso mlaku. Ben nak turu sama. Kok iso tangis? Ikhtiar iso bawa sampean tangis. Wong sampean nanti ikhtiar. Niku jenenge ayate Allah. Wa ana ma'akum minasyahidin. Faman tawalla faman mongko sapane wong tawalla mengko sapa man badhe dari kasause mengkon-mengkon bisa faulai ka humul fasiqun. Apa ghairu dinillah ana ta ing saliyane agamane apa ya guna golek iso wong akeh. Wala gulan maring Allah aslama nyerah sapa man wong bisa mawati kang boro-boro langit wal ardi lan bumi. Tau an hale ya tau an hale hale taat wa karhan hale kepeksa. Wa ilahi mane Allah turja'una tin kala sira kabeh. Kul ngucap sira Muhammad amana iman kita billah kelan Allah wa malan perkara silakan den turono apa ma'alena ing atase kita. Pamalan perkara silakan den turono apa ma'ala Ibrahim wa Ismail wa Ishaq wa Yaqub wal asbat. Pamalan maring perkara ucakan den paringi sapa Musa wa Isa lan Isa. Wa nabi lan boro-boro nabi mrobi sange pangerane nabi. Lan fariqu ora beda-bedano kita bena ahadin minhum ing antarane salah suwiji minhum sae ambiya. Parano halete kita lagu maring apa iku muslimuna Islam kabeh. Wa man disapane wong yaptari golek sapa man sami saliyane Islam dinan ing agama. Falaik bala mongko ora den tampa apa gurul Islam niku saking man. Wong golek liyane Islam gak ditampa. Wa halete man fil akhirati minal khosirin sing rugi kabeh. Kefa hale kaya apa ya dinunjukna sapa Allah wa taala kauman ing kaum. Kafaru kang kafir sapa kaum badhe imanin sawise imane kaum. Wa itu lan nyekseni sapa kaum an Rasulullah sallallahu rasul hakun hak. Wajah umul bayyinat lan teko ing wong akeh wal bayyinat pira-pira bukti. Wa wa ta wa wa ora nunjukna sapa wal kaum ing kaum sing zalim. Ulaika te mengkono-mengkono akeh jazaum te piwalise ulaika ana alaihim sak temne ing atase ulaika laknat wa laknat wa malaikat wa nas asma'i khalidina fiha la yukhaffafu anhumul adzab wa lahum munzarun la yukhaffafu ora den ringano anhum sing ulaika wal adzab siksa wa lahum munzarun lan ora ana sapa akeh ing turune den tangguhno ayim halim den tangguhno sapa akeh walahum yang turun yang turun ini kita pikir ini sare harokat iki. Walaupun yang turun ya. Walaupun yang turun ini. Sing gurune. Illal ladina tabu kan mantan kok kitab kacau. Wes sampean apa yang gurune? Apalane sampean apa? Yang gurune kitab iku akeh salah. Maka ini nanti nulis. Iki paling santri kok sampean-sampean ngantuk yang gloyer. Kasus. Laladina tab. Ayo mumpung eling karo matur sampean Ahad injing nak nganggur mriki. Dadi kula niku Ahad isuk, malam Ahad prai jelas. Yo le, mulai Ahad mulai prai. Yo le. Kan kula niku mantu ngono. Kalian jadi guru kula niku dia putra kanca kula. Antuk arek Pak Jirjis Atabik. Ning Ahad. Nah, kula diken panitia nyambut tamu. Ini kula Ahad injing jenengan anggur. Nek anggur ya aja. Wah, jihad. Sekali mutu ke jihad munafik. Harus dari kiai. Lain langgar murtad. Anggur ketemu kanca-kanca kata ucap-ucap kata sing mriki. Mantu Mus. Kowe mati ya, itu mantu. Udah cepet ya. Khatam poso iki saiki entuk juz 3. Kalau pokoke Muharram kudu khatam. Dadi mengke poso ngajine luwih akeh di. Enggak ayat-ayat makiyah kan gampang. Yen ayat madaniyah aku repot. Wong kula semua ngalim ngrasa repot, malah sampean malah repot kabeh. Ya malah repot kabeh. Angel bakasane wis ruwet. Illal ladina tabu kecuali wong sing tobat tidak dzalika wa aslahu lan gawe islah sapa alladzina fa inna wa ghafurur rahim. Wa nazalan tumuran fil jabit opo ngene innal ladina satnulake kafaru kang kafire sapa ladina bi Isa lan Isa ba'da imanihim sause imane alladzina bi Musa lan Musa. Yen tafsir Jalalain kadang lucu. Wong sing ngafiri Isa sause iman bi Musa, cuma dadi kufran bi Muhammadin gak paham temen. Ya tak wajar, tafsir Jalalain kadang kacau. Innal ladzina kafaru satene sing kafir, maksudnya bi Isa ngafiri Isa ya. Paham maksud saya? Baca imanim sause imane alladzina iman bi Musa lan Musa. Cuma dadi mengko nuli tambah sapa alladzina kufran kufur ngafiri bi Muhammad. Telung nabi. Kabeh piye? Ngafiri Isa, ngimani Musa, ngafiri Muhammad. Piye sampean logikane? Wong sing ngafiri Isa tapi ngimani Musa. Cuma dadi kufran bi Muhammad. Ya telung nabi. Lam tobat aku ora bakal ditampa apa tobat untuk tobat alladzina. Tapi nak tiyang sing alim ya sing ngerti asbabun nuzul pancen kedah ditafsiri ngeten. Karena kalau ditafsiri liyane iki mesti salah. Jadi gini ya. Orang Yahudi zaman Nabi ya, orang Yahudi zaman Nabi itu mereka itu bersikeras sing dakoni Nabi menabi Musa tok. Paham ya? Jadi orang Yahudi zaman Nabi sing jan diakoni Nabi namung Nabi Musa salah. Mereka mentafsiri Nabi Isa. Nanti dia iman di Musa, ngakhiri Isa. Nah, karena mereka Musa dianggap Nabi satu-satunya, setelah periode Musa kan ono Isa, sesuai ono periode Nabi Muhammad. Dikafiri bisa Nabi Muhammad. Mereka dia nganggap satu-satunya Nabi dia Musa. Berarti diarani sumas itu kufran. Mereka ya bar ngafiri Isa, ya ngafiri Muhammad. Paham gitu? Jadi memang bagi orang alim mau tidak mau nafsiri memang ngoten niku. Jadi innal ladzina kafaru bi Isa ba'da imanihim bi Musa. Memang mereka punya mental dasar iman kalau Nabi Musa, cuma dadi kufran Muhammad. Paham ya? Jadi Yahudul Madinah, itu imane kelan Nabi Musa. Ngakiri Nabi Isa. Ketika Nabi Muhammad wonten dikafiri Isa, istilah cuma dadi kufran. Dia nambahi kafir kan, suwes kafir be Isa ditambahi kafir karo Muhammad. Paham ya? Jadi itu urut-urutannya. Jadi innal ladzina kafaru bi Isa. Lah kenapa orang Yahudi gak dikatakan kafaru billah? Wong Yahudi mboten musyrik. Paham karo manto? Dosane wong Yahudi itu ndak musyrik billah. Jadi orang Yahudi itu tauhid. Paham karo manto? Jadi orang Yahudi itu orang yang ngimani Allah mung sitok. Orang Yahudi kan mboten trinitas. Mulane sing kafir wong Yahudi mesti faktor nubuwah. Paham ya? Kafir Yahudi ora kafir syirik tapi kafir bin nubuwah lan kenabian. Paham ya? Mulane innal ladzina kafaru bi Isa ba'da imanihim bi Musa summa kufran bi Muhammadin. Selang-seling lantuk bala taubat. Iku ora bakal ditampa apa tobat untuk tobaté alladzina. Idza hurgiru au matu kufaran. Mosok idza hurgiru apa hurgurun? Mosok mboten donga. Apa? Gak mau nih. Ghin ra terus mau gak mau nih. Punten terakhir. Terus sih. Mestinya idza hurgiru au matu kufaran. Ndumah tuh. Marka itu nang kita. Ngono kita sing murah itu masalah kasus dan kayak doma, kayak mau barok itu. Mestinya kan jaman. Sing ulang wong alim malah gak karu-karuan. Idza gurhiru nalikane gogrok lho mati lho. Kaya inna wa yaqbalu taubatal abdi malam yuhur. Idza gurhiru nalikane gogrok wis mati lho, nalikane wis sekarat sebeladina au matu kufaron. Jadi ghin ro wawu pagi ali. Malah kudu malah nyetak ya ini. Terkenal Qur'ane kondang malah gelo ya. Apa sing didal malah krokodil liyane ora. Wala ika mudalun te wong akeh kudu bumi wala iku adu guna sing sesat kabeh. Illal ladina satunu akeh kafir kang kafir sapa ladina wa matu hum kufarun fala bala mongko ora den tampa min akhadihim apa milul ardi. Apa sak isine bumi? Mikdaru ma yam lau. Tegese kadar apa sing ngrubahi bumi. Zaban apane masih. Wala tada senajan to nebus sapa wong bi iklan zahab. Ulaika lahum adzabun alimun, mereka disiksa sing pedih wa malak min nasir. Wis justru lumayan justru. Ngaji surah bulan. Pokoke niki Muharram kudu khatam. Kang 3 minggu. 3 minggu aja untuk justru keren. Padahal soal ayat makiyah anak giyebet nih. Ayat makiyah gampang-gampang. Nah, makanya misalnya cerita Ashabul Kahfi, cerita Nabi Yusuf kan nurut. Nabi Yusuf di sio-sio dulure, gitu. Sio-sio dulure didol neng kota kegoda setengah baya, baru setengah baya coba bar jadi rojo, kan artinya populer kalau Ramadan paham. Artinya caci lilah krungu lho cerita urutan-urutan Ashabul Kahfi ya padha. Tapi nek ayat Madaniyah ki ilang ngeluh, roh redaksine wis ngeluh. Iki kiai ilang ngeluh, meneh sampean kiai ilang ngeluh. Ora iku mau kok iku innal ladina kafaru ya bi Isa ba'da imanihim bi Musa sumadatu kufran bi Muhammadin. Wis ngeluh kiai ilang. Sing ngeluh Gusti Allah. Karepe piye? Wis grogi, motor redaksine wis grogi. Innal ladzina kafaru fi Isa ba'da imanihim bi Musa sumadatu kufran bi Muhammadin. Selang-seling. Tapi nak wong alim nggih gampang ngene ngoten. Dadi Yahudul Madinah yang pancen nabi yang diakui hanya Musa. Mereka mengkafiri Isa. Mengkafiri Isa baru Nabi Muhammad dikafiri Isa. Jadi sebab dadu kufran tambah kafir. Gampang kan dadine. Orang alim bingung, orang angel lebih nah kan. Serepet. Lantana lubro hatta tunfiku ma tuhibbun. Lantana ro ora merkole sira kabeh albiro ing kebagusan. Hatta tunfiku sehingga nginfakno sira kabeh mimma sing perkara tuhibbun kang seneng sira kabeh. Kowe ora iso dadi wong apik nek ora nginfakno apa sing mbok senengi. Min amwalikum. Wa mau te apa tunfiku kang nginfakno sira kabeh min sein saking sesuatu fa inna wa biya. Mongko sak temne wa bi iklan ma iku alimun pirsa. Wa nazala fa yujaza ale mongko den wales sapa alih ing atase man. Manazala lan tumurun nama kala semasane ngucap sapa al-Yahudu Yahud. Ngucap ning Nabi Muhammad ngucap ngene. Innaka sak temne sira Muhammad utas umu nyangka sira. Kowe nyangka anaka sak temne sira iku ala millati Ibrahim ing atase agamane Nabi Ibrahim. Tawa kana hale ora ana sapa Ibrahim layak kulo ora dari sapa Ibrahim luhumal ibil ing daginge unta wa albania lan susu-susune unta. Layak kulo ora dari sapa Ibrahim luhumal ibil ing pira-pira daging unta wa albana macane nasem wa albana lan pira-pira susune unta. Mat kowe jare pengikut Ibrahim mongan mangan daging unta padahal Nabi Ibrahim gak tau mangan daging unta. Unta yang Yahudi pasal-pasal. Apa sing turun ngene kulo ta'am. Putis kabehane panganan iku kana ana apa kulo ta'am hilang halal li Bani Israil. Jadi kabeh panganan itu pernah halal li Bani Israil illa ma harrama. Kecuali yang to ngaramno sapa Israil, Yakub putis Yakub. Jadi Israil nama lainnya Nabi Yakub. Ala nafsi ngatasé awak dhewe Yakub. Wa ibil. Utawi ma harrama ala nafsi wa libili ku unta. Lima hasala lahu min araqin nisa bil fathi wal qasri. Min qabli an tunazzala Taurat. Sedurunge yen den turunno apa Taurat Taurat. Jadi Bani Israel itu tidak pernah diharamkan sebuah makanan kecuali karena ndekne ngaramno awake dhewe, kaya Nabi Yakub. Jadi nama Israel itu nama lele Nabi Yakub. Mulane diarani Bani Israel manane Bani Yakub, turunan Yahuda CS. Wa dzalika uta mengkono-mengkono hurmatul ibil ba'da Ibrahim sausi Ibrahim. Malam takunan ora ana apa ibil ala ahdi ngatasé periode Ibrahim haraman haram kama sam. Kul ngucap sira Muhammad fatu bit Taurat. Mongko nekakno sira bit Taurat iklan Taurat. Fatluha mongko maca sira ha ing Taurat ing kuntum shadiqin. Namun ana sira kabeh shadiqin. Dadi Nabi nantang, nek pancen ning Taurat ngono tenan di Taurate endi buktine? Cara santrine endi takbire? Pamane Taurat. Dadi Nabi ning Madinah kok debat terus. Dadi cara Yahudi Nabi Ibrahim gak tau mangan unta. Nabi Muhammad model santri endi takbire fatu bit Taurat fatluha ing kuntum sodi. Faman mongko tisapane wong iftara gawe-gawe sapa man ala ing atas wa al-kadiba ing goro. Ming ba'di dzalika sause mengkon-mengkon hujjah ay zuhuril hujjah. Fa ika mongko te mengkon-mengkon manhum ala ika zalim urang sing dolim kabeh. Kul ngucap sira Muhammad sedekah bener sapa Allah wa taala. Fattabi'u mongko anut sira kabeh millata Ibrahim ing Ibrahim hanifan hale condong. Sing lurus ema ilan angkuli dinen ila dinil Islam. Dikul ngucap sira Muhammad sedekah bener sapa Allah wa taala fattabi'u millata Ibrahim hanifa. Pama kanalan ora ana sapa Ibrahim minal musyrikin sing musyrik. Wa nazala lan temurun nama qaulu sing ngucap sapa Yahudi apa Yahudi terus kiblatuna qibla kiblatikum. Kiblatuna te kiblat kita Baitul Muqaddas iku qibla kiblatikum sedurunge kiblat ira kabeh rupane Mekah. Ah kiblat luwih keren luwih dhisik jarang Yahudi. Apa sing temurun inna awwala baitin. Saat temne kawitane Baitullah udia kang den seleno kubet nasi maring manusa. Iku lan ladhi yang tine bet bibakata ana ing Mekah. Biba iklan ba. Lafat Bakah iku lugatun iku satu lugat fi Makkah ing dalam Mekah. Jadi pertama Baitullah dibangun ya Ka'bah. Sumiyat den arane apa Mekah bidzalika kelan mengkono-kono Bakah. Li ana karena saat Mekah iku tabuku iku iso menghancurkan apa Mekah anakal jabairo. Akna kol jababiro ing kira-kira gulune wong sing angkuh. Eta tugu hati sing iso ngancurno apa Mekah ing anakal jababiro. Banaku bangun hu ing bet wa sapa al malaikat malaikat qabla khulqi Adam sedurunge gawe Nabi Adam. Dadi sedurunge Nabi Adam iku Baitullah wis dibangun. Wa wadu'alan nyumelana sapa malaikat badau sause bet al-Aqsa ing Masjid Aqsa. Wa bina huma arba'una sanatan. Jadi Ka'bah dibangun sedurunge gawe Nabi Adam. Bareng gawe 40 tahun lagi gawe Baitul Aqsa, Baitul Muqaddas. Kama fi hadis sahih. Wa fi hadis nang dalam hadis annahu awaluma zuhara awal ma. Annahu satemene Baitullah iku awaluma iku kawitane perkara zuhara kang dhira apa awal ma ing atase dhuwure banyu. Inda khalqi samawati. Nalikane gawe langit lan bumi zibdatan hale rupa untuk bedo ingkang putih fatu khiyat mongko den lampirno mongko den gelar apa alam di bumi fatu khiyat dahaha wal ardo ba'da dzalika dahaha fatu khiyat mongko den apa jenenge den gelar apa alam di bumi mintahti saking ngisore bet mubarokan hale den berkahi halun minal ladzi dza barakat wa hudan hale petunjuk lil alamin marang salam kabeh. Fihi ku tetep ing dalem Baitullah ayatun uti pira-pira ayat bayinatun kang jelas. Maqam Ibrahim tegese maqam Ibrahim. Maqam Ibrahim ora kuburan, manane maqam ning kene iku ayul hajar tegese watu alladzi kang koma kang jumbareng sapa Nabi Ibrahim ale ing atase ladzi inda bina'il baiti nalikane bangun Baitullah. Di mana nih makam Ibrahim waktu sing riyen nanti didamel ance-ance pas bangun Ka'bah. Fa'asara mongko bekas apa kodamal dua delamaan Nabi Ibrahim fi ing dalem hajar. Wa baqiya lan tetep apa asar ilal an maring saiki. Ya kita karo mate ya. Roh nak haji delok ya. Pakai sih. Lha to mriki lho dari makam Ibrahim Hajar sing dibangun zaman Nabi Ibrahim bangun Ka'bah. Fa asara qadamahu fihi wa baqiya ilal an ma tatawli zaman. Pak koyo tunggale pas sujudan bunang itu ya, Lek. Pas sujudan bunang nanti pirang ya? Sujudan bunang ya. Kan wonten lak watu gede. Bekasnya kakine berapa? Sik tak tahu. Jadi bekasnya kakine ono ning watu, jare saking suwene ngadeg. Lho kok gitu Sunan Bonang, sing Sunan Bonang sing Lasem mboten sing Tuban. Sunan Bonang sing Kembang. Arung suwe. Iki kan mulai Nabi Ibrahim. Pak boten dibuka ta karo mantan ate kangge haji. Mama-mama ini lagi nyelah. Lah nak sholat ini minggire. Anu ngejalan ketabrak. Tawaf. Jane jane ayam iku umroh. Nah ben roh tenang nyaman untuk sampai. Nah kula. Ma'at atau wali zaman. Mari kula ora kaji ora umroh esuk kula nek dipanggil Nabi umroh haji. Saiki ora pantes. Ora oleh. Dan mulai ibadah kula ora pas haji. Wa tadawulil aidilan gepoke pira-pira tangan alaihi ngatasé ini wau hajar. Mun rasa dilebono ati ini. Wa man takhalahu kana amina wa man disapane wong dakhalahu kang manjing sapa man ku ing bait wa kana mongko ana sapa man iku aminan iku sentosa. Nah kena hajat terus dibunuh. Dari hukum dasar ya, dari hukum dasar cara Islam masih qatil lah pembunuhan nek mlebu Ka'bah mlebu Masjidil Haram ora oleh diudek-udek. Kena hajat ya tetep bae. Abdul bin Jubair dibunuh aja. Ela ta'aradu ilahi bi qatlin aw dhulmin aw ghairi dzalik. Dadi hukum dasare wong nek mlebu Mekah. Jadi aman nek dikejar polisi mlebu masjid. Aman ya. Tapi saiki hukum ini iki ilang. Hukum ini iki ilang ya. Mulane Jalaluddin zaman Jalaluddin Ar-Rumi wis engkar. Tak kok mbah mboten kaji, moh kaji kiblat manusa. Kaji ning ati dhewe kiblat wong. Mergo pun niku Romanto pancen teng daerah kula niku iku Kak Ahmadin wonten tiyang alim namine Mbah Fadl. Riyen ganti haji, nganti kamulut mboten haji. Tapi coba nut ora mako. Alim-alime tiyang mriku. Masuk Kiai Sepuh sing dicucuk Kiai Maimun sing dihormati Mbah Fadl, Abdul Fadl. Wong alim sing seneng haji terus guru kula nggih protes. Wong kok gak seneng haji, ya gak seneng siar Islam. Ya guru kula seneng haji. Mbah Fadl mboten seneng haji. Kula menangi Mbah Fadl. Aku nggih delalah karo manton. Sing seneng haji ku ya apik, artine sing dadi wong apik ya apik. Tapi sing krana haji dadi kurang ajar mergo geger kabeh ya akeh. Dadi artine pancen padha bener e fatwa iku. Lucu ora tenan lho kaji nek di bisnis Mas Romanto ya. Mau ya kasus kauman, kasus riyen sarang Umar Budiarjo itu kauman sing kasus wong jatuh krana haji aku atas. Boleh haji plus sampai haji sing gelap itu sing tanpa visa hijau. Artinya ngene karo Romanto ya. Haji mulai riyen dadi polemik. Jadi Ka'bah itu pancen ya nasibe Ka'bah hanya setengah elek. Wong dolim lah itu seneng iku lho mari resiko. Jadi zaman tahun gajah, iku Abraha menguasai Ka'bah. Saiki lagi ngoten Ka'bah nasibe. Wong soleh wali Kak Ahmad seneng. Artis sing blodor seneng. Dadi resiko. Akhirnya ya rasa keras. Wong soleh haji ben ngambung. Lah artis sing blodor-blodor takoki, liburan ya ora umroh. Jadi nak wong alim sak kula ora kaget, zaman Raja Abraha iku ora raja dolim. Ya seneng Ka'bah kepengin nguasai Ka'bah, direwangi perang mbek suku Quraisy, mergo kepengin nguasai Ka'bah. Di Ka'bahnya di daya tarik wong dolim kan tertarik. Ya nganti sakniki. Sing ben haji agak usul dhewe mboten sampeyan lho. Artis-artis sing beli-beli kan hiburan umroh. Riyen ki ngoten. Abraha nggih kepengin nguasai Ka'bah. Maksudnya diakoni jadi agamane. Nah, kita jadi kiai yang ngono. Jadi kiai kok mulai wong dolim seneng, kok dianggap bisa nebak nomor, tadi dianggap wis mulai hati-hati bahaya gitu. Wis lampu merah. Ini sama nak jadi kiai pertama sing seneng wong saleh tok, nek populer mboten wong dolim lah seneng. Bahkan beda agama bisa seneng. Semuanya cobane tokoh nanti kiamat ngoten. Urip itu gitu Fud ya. Jadi kamu jangan salah paham ya. Ka'bah itu ngoten. Abraha itu seneng. Saya ini artis-artis, sama delok wong dolim seneng haji mboten. Sampai tapi ya wae sing kasus. Tapi kayak gedeng haji yo keliru mesti arah Islam rupane. Kiai ya sama. Kiai pertama soleh, Pak Mustafa. Terus engko dianggap duwe umat politikus seneng mulai dilirik tinggal memperbanyak suara. Engko wong bangkrut utangnya akeh sing rono kasus seneng. Suwe-suwe ono citra tingkah lakune kena ditomboki. Engko ngoten, wong lagi retak baru rumah tangga sing wedok konsultasi mbek kiai. Kan urusan keluarga konsultasi mbek kiai. Semuanya rusak kan. Jadi sunah pengiran. Mane kula ora seneng dadi gede dengan nyaman. Enak di kasur ceblok era loro nemen-nemen. Tapi kok repot. Mulai riyen jadi sunah pengiran ngoten. Jadi sing ora kena dibakas yen kok kersane pengiran ngono. Nggih, biasanya ngoten wis dadi sunatullah ngoten. Wa man taqallahu kana amina. Nabi ku zaman nggone Mekah iku ora duwe wong munafik kang Romanto. Mergo Nabi ku lemah ning Mekah. Bareng kuat ning Madinah perang menangan malah lahirno tiyang. Jadi ora iso sampe nyalano tokoh-tokoh saiki. Mari kronine ngono. Nabi Muhammad tak nabi sayyidul awalin wal akhir. Iku ora iso buat faktor kaum munafik. Paham karo Romanto. Mulane aku suwe ngamuk Mustofa. Elek-elek santri putu, santri soleh. Ke santri soleh kan Romanto, nek ana kiai ini para wong sugih sing mlete utawa para kroni politik, Pak Yai sayang. Kalah mbek wong sekelilinge. Itu dolim komentar. Wong Nabi Muhammad sing sayyidul awalin wal akhirin ora iku ijma. Cerita paling akeh tiyang napa? Munafik. Mulane santri soleh dipek enake dhewe. Pak Romanto, samane ngomentari kiai-kiai ini wis bener. Nabi Muhammad sing nabi ora iso ngindari tiyang napa? Munafik. Wong mbok sadar fakta itu. Artinya apa isarae pangeran nak hal gitu ora iso dihindari kan lho Romanto. Jadi kalau nabi saja ngalami iku isyarat gak iso dihindari. Nabi Muhammad nganti kamu mulute sekali wong munafik. Malah jadi asbab nuzul Quran pinten mawon ora ono munafik. Tapi kita sok suci gitu. Mau santri tak soleh nakalan mulane satu-satunya ngilangi ini wow kon kulino tanggung jawab Romanto ya. Sampe nak di santri pokoknya kulukum roen kulino tanggung jawab. Tanggung jawab iku mau dimulai kok sing sepele lah. Iku mau kula nyontokno paling gampang sampean nak melarat. Saat dadi santri ku elek wis melarat. Iku nak delokno kiai gak dibekali SDM paham. Sakjane kan paling gak dibekali SDM. Kamu derek kiai. Misale isane nyapu, isane sepeda motor, isane nelpon itu. Ojo kok pepe melarat mau derek kiai. Jadi wis mangani beban gak urun SDM. Tradisi kita kupat. Lah wis ngono bareng soleh sithik kesolehane nggo nyual meneh. Itu wis melarat dolen. Lha kula trauma. Mulai zaman kula mondok mbek Kiai Maimun sampai saat ini dadi kiai itu trauma. Jadi kita itu duwe beban itu ya Mustafa ya. Ini PR Mustafa, PR Romanto. Kita jadi tokoh, jadi tokoh umat Islam repotnya di kita. Dulu orang bangga Gus Dur presiden, tapi sausnya mereka jadi kroni kecil. Penak berbangga kecil gak beban. Itu penyakit. Kan yo adil kan Romanto. Misalnya kula melok mertua sing tak eloki dengan segala kompromi oke maklumi bahak nganggur 2 tahun. Tapi ketika kita dimaklumi nganggur 2 tahun, kita mertua salah sithik nyoal. Ya bapak orang duwe jelas sudah mundur oleh. Kan gak adil ya. Padahal mereka punya kesiapan maklumi kita belum kerja ya. Tapi kita kecewa sithik kecewa ya. Gak berpikir orang lain lebih kecewa gitu karena nanggung gitu. Jadi nak pondok salah aturan ngene Kang Romanto, kula yakin bubar. Mana pondok sawah pakai sing bubar karena memang menyalahi sunnatur rasul gitu. Ya iku mau kulukum roen kabeh tanggung jawab. Pondok sawah kuwi dari segi zikr wae apik boten tak akoni dari segi zikr wae apik. Tapi roen lho Romanto tanggung jawab tidak ada. Ya misalnya Pak ngenten santri yang ikut kiai maupun dawuhe kiai. Sehingga ketika kelamaan di pondok mental berubah itu tidak ada. Jadi hidupnya tercerabut dari keluarga, lali wong tuane. Enggak ambek agama nggih ngoten Romanto. Jadi ketika dia di komunitas kiai itu gak sadar dia gawa amanah sing jenenge tabligh, kewajiban taklim. Jadi mek saenake dhewe, sing penting ngaji. Padahal zaman Nabi mboten ngoten. Nabi kono sahabat ngaji terus diamuk. Bal lingkungan wala ya wis bubar-bubar. Malah ana sahabat sing kula pengen bareng dinan ngaji terus cangkemmu malah aku seneng wae lah. Wae lah terus iki cangkemmu ki malah ning kono pedalaman kono. Abu Musa Al-Asy'ari gitu kan pedalaman kono bal lingkungan walau ayah. Jadi tanggung jawab. Nah kita ingin repot Romanto. Jadi itu tadi kesalahan kita itu kacau. Itu mau. Kowe soleh. Roh kiai kancanan koroni janggal. Padahal kowe yang ngaji ngerti Nabi kancane wong munafik dan sebagainya. Di sekelilingi orang-orang kayak itu. Masjid ki ngoten Romanto. Bangun masjid itu mulai panitia iku utang sampai narik sumbangan. Kita mau nyal gledek. Ngene ora pas ora fikih. Lah ora rapat bangun dhewe ngono. Cangkem. Ya, betul. Ora usah ngomong bangun dhewe nek duwe dhuwit. Jadi iku bareng kula mungkin trauma, kula kritik saya pada salah itu satu, riayah, tanggung jawab tidak ada blet. Aku trauma ya. Jadi memang harus itu, Romanto kula jenengan semua lah, harus kita harus tanggung jawab bersama, hidup itu harus ikut. Terus kuat gitu, dan Rasulullah duka. Wong soleh-soleh sering duka gara-gara niku mau kadang sampai. Nah, misalnya kadang kurang ajar kan maksudnya. Jadi gara-gara yakin doa mustajab malah mau perang. Itu kisah nyata. Jadi zaman Nabi Muhammad, beliau itu nabi. Kalau menyelesaikan masalah pakai ikhtiar lahir. Zaman Nabi melarat pakai ikhtiar lahir yaitu dagang. Zaman butuh perjuangan ya ikhtiar lahir Rabi juga rupanya Khadijah. Jadi ternyata masalah ekonominya Nabi juga diselesaikan dengan hal wajar. Rupanya Nabi nanti dagang, dia garwa tiang. Yo no. Santri-santri sing dolim ya Pak Mustafa melarat sowan Nabi ya Rasulullah jenengan nak dongane mustajab. Mbok kita-kita didongane sugih dadi nak ndi musa kepenak sugih. Dadi kan Nabi duka. Ini zaman teng Mekah sampean wonten teng hadis sowan. Kuwi lagi dicoba melarat ngene wae. Kompensasi didonga mustajab ku mbok jaluk. Dhisik wong gara-gara iman ku digaji nganti tugel dadi loro. Dhisik gara-gara iman wong diketok ning jero gunung ning gone diobong geni. Nabi tuh kok. Jadi den Nabi kowe lagi melarat ngene ae krana iman mbek aku kowe melarat dimusuhi wong kafir wis ngene gitu. Dungo mustajabe Nabi mbok jaluk nggo ngilangi melarat iku. Nggo siji. Tuh kok Nabi. Ya iku mau karo mantu. Dadi kadang kita uga adil. Kita ini seneng kiai atas nama ilmu agama betul. Tapi saat terkenal dungo kiai iki mustajab, kita dungo urusan rezeki tolak balani. Hal yang saat kita ngaji dengan sadar, yang paling penting husnul khotimah. Mbok bodho-bodho ana dungo mustajab wis sampean jaluk Pak Yai, nek jenengan dungo mustajab sitok, kula nyuwun husnul khotimah. Dadi kita waduh kesalehan kita kesalehan kacau. Wis ngono pancet ae ngrasa saleh. Hanya karena klunak-klunak itu dadi ngrasa saleh gitu. Mergo ukure saleh ngene kok kancaku udah nyetel Metallica, aku gak tau. Atau panak. Panak itu dongo. Jadi akhirnya itu saja kesalahan kita ya kayak cerita Imam 15 batal kabeh. Kok salat sing loro omong-omongan iku. Kancane situ. Wis salat omong-omongan batal. Dari imam ngomong telu omong kabeh sing meneng aku tok. Akhirnya wong papat kan batal kabeh pada salat iku. Sing jare cah cilik. Jarine nak salat ora lah omong. Omong. Terus kita ayo bener, lagi mulane aku menang. Lah kesolehan kita kaya ngono iku. Akhirnya batal kesalehan kabeh. Enggak, kita soleh. Kesolehan kita nggo nyoal wong. Ora tau malah proses wis kuwasis. Jadi kasusnya ngono iku repot wis dadi ning ben kudu tobat tenan. Kowe kita ning Allah kudu tobat. Mulane karo bener diparingi rezekine wangel. Ino ning ngarepe pejabat. Nah, cara taklim ngono alamat ulama ino ku sitok. Butuh mbek pejabat, ora pejabat sing butuh, idene butuh pejabat. Nyatane ulama-ulama sing top tenan kok bedeng. Wonge wangku sinis lah pejabat rasuan ra lega. Dengok-dengok Pak, gak usah. Lho enggak, ulama sing wangku-wangku lho lho sing ora nganggo ya bedeng tamu ora dadi suga. Metuke ngono-ngono ae. Tapi pejabat gak sowan gak lega. Gak tau sopan tapi pejabat. Delok kiai-kiai saiki wis sopan pejabat, sering sowan pejabat, jabate dingin-dingin. Wino, sampai. Tapi ini nggak ngono ora level iki kok dosa. Kelas. Coba melok. Wa man kafara fa inna wa ghanin 'anil alamin. Wanin kudu niku kudu ilmu kudu serius gak oleh main-main. Wa ilang terus dawuh Rasulullah kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Kabeh tanggung jawab. Kul ngucap sira Muhammad ahlul kitab lima takfuruna bi ayatillah. Lima krana apa takfuruna ngafiri sira kabeh bi ayatillah kelan ayat-ayat Allah. Wa wa ta wa syahidun nyekseni alam ing atas perkara tak maluna kang lakoni sira kabeh. Kul ngucap sira ahlul kitab lima tasuduna lima krana apa tasuduna ngalang-alangi sira kabeh sabilillah. Ngalang-alangi man ing wong amanah kang iman sapa man. Tabuna hale golek sira ha ing sabilillah iwajan Khalid bin Kok. Kowe kok selalu golek salah-salah wong sing iman. Lantum Khalid sira kabeh suwada nyekseni kabeh. Wa ma wa te Allah wa ma wa ora ana te Allah kuwi bilin kandat sing lali ampas sing perkara tak malu kang ngamal sira kabeh. Wa nazala lan tumurun lama marus mangsane liwat sapa ba'du Yahud sebagian Yahudi. Alal Ausi ngatasi qabila Aus wal Khazraj lan qabila Khazraj. Kula cerita mari teng haji ini mumpung ayat haji, mumpung ana karo manto sing tau haji. Jadi haji mulai riyen sensitif karo manto. Jadi Ka'bah iku nasibe kados kiai. Jadi kiblatul muslimin. Jadi zaman Sayyid Abbas lho. Di Sayyid Abbas niku sederenge Islam. Niku sikayatul khas. Dimulai riyen niku Mustafa ya. Jadi mulai dhisik dosane wong saleh itu gak terlibat sosial. Jadi Sayyidina Ali mau klunak-klunuk tok. Bareng ono krungu-krungu nak wong kafir amal sosiale akeh, yaiku nuskil hajj. Jadi perjalanan padang pasir riyen tiang-tiang pun gak ada ide Hermanto. Jadi misalnya antarane saking Habasah, saking Medina niku Sayyid Abbas niku wonten rute cara sakniki per 3 kilo gawe sumur umum. Hanya diwakafkan untuk itu. Sayyidina Ali ku kere, tapi yang nalar. Saya muga wong Islam sing lakoni ngono luwih apik. Tapi ora tau kesampeyan. Lah wong kafir tetep ae gawe sumur. Karo Nabi dihibur, li niat mukmin khairun min amali. Ya niat wis apik. Jadi Sayyidina Ali ya kere kok sofa. Lira iki lho ide akeh tunggale. Kowe ide gawe sumur tetep ae ra ngombeni wong. Sing jan ngombeni wong sing gawe sumur iku kan iku kudu di. Lah wong saleh saiki saleh santri ide tok wis bangga. Pasar ide apa ini? Akhirnya ngeten karo malam. Bareng Sayyidina Ali ketemu Sayyid Abbas sak dulur. Sayyid Abbas upamane jenenge Islam. Li urip pemelok Muhammad sing mbok banggakno apa? Lunak. Delok aku naskil hajj wa nak mirul beta aku iki sing makai Ka'bah, sing iswai Ka'bah. Wa naskil hajj wa haji tak sirami. Jadi kalau pun cerita, jadi Ka'bah fil jahiliyah mun dihaji Hermanto. Jadi sederenge Nabi Muhammad Nabi. Sawise wong Islam mung haji ya wis dihaji. Mulane ning wonten surat Toba wonten aja'altum siqayatal haji wa imaratal masjidil harami kaman amana billah wal yawmil akhir wa jahada fi sabilillah la yastawuna 'inda Allah. Dimalah dhewe aja'altum siqayatal hajj. Apa kowe gara-gara ngrasa nyirami wong sing haji, memberi air perairan wong haji wa imaratal masjidil haram kaman amanah billah wal yawmil akhir. Mergo zaman iku wong iman modal iman tok. Sayyidina Ali mbek Nabi modale mbek iman tok. Lho wong ora iso ngurusi Ka'bah, mung mbeke tertindas isih ning Medina. Ka'bah wis berjalan terus ya Romanto. Artine fil jahiliyah, jadi Ka'bah ora dihajeni jahiliyatan wa islaman. Sing beda kaifiyahe. Tapi wis dihajeni, mulane wonten aja altum siqayatal haji wa imaratal masjidil haram kaman amanah billah wal yawmil. Mergo Ali ku debat. Man, ya cek mulia aku aman, wong aku iman billah wal yaumil akhir ya jihad fisabilillah. Jihad pasti ku artinya apa? Hijrah. Paham, Sayyidina Ali dari hijrah dari Kanjeng. Lah Sayyid Abbas wis siqayatul hajj, wis imaratul masjidil haram. Iku mau sampai tiap 3 kilo 2 kilo digawe pasar apa disukani sumur umum. Ben nak wong ning dalan gak kelaparan, gak kehausan. Sayyidina Ali ngerti nek Pak apik, kepengin tok. Ali. Kowe Dadi atine ngene, sejarah terulang. Santri saya gak ono idene apik apik ide apik. Takon amat, hidupmu piye mandiri. Cangkem. Mandiri ku oh anak bojo ngrasa mandiri nek dhewe tenan anak kumpul tepe sumpah. Jadi iku gak ada mantu. Jadi nak ide soleh itu seolah boleh dhisik, gak penting ide. Jadi haji mulai dhisik masalah sensitif. Ini ngoten iki. Jadi mulai riyen jahiliyah dan Islaman. Saiki terulang malih. Jadi sakniki niku wong sing haji ora nganti wong kafir kan mantu. Tapi dolim-dolim lah yo haji. Artis-artis yo haji. Salat nggih sami. Artis-artis yo salat yo traweh repot. Mulane kiai saiki takok, Mbah. Jarene sing bedakno tiyang fajir mbek tiyang saleh salate mbek haji. Ah jong iki dhisik saiki bingung. Kabar. Artis di sinetron ya do salat. Wong bloter-bloter do kaji. Kiai ini bingung. Lah saiki kiai berak kiai bingung no jeng kiai ini jujur aja. Jadi sampai nak mau kitab kuning kan konten, sing bedakno wong dolim mbek wong saleh apa? Sampe nak ijek ngaji. Tak salat ya kan haji ini. Nak zaman saiki ya bingung kan. Zalimuhum ya haji ya salat. Solihuhum ya doyan korupsi, doyan duit rakyat piye. Udah bayar ke PKB ya tertangkap bahasa nyabu. Lah ya solihuhum ya kersa duit rakyat. Zalimuhum ya haji, ya bingung kan mantu bingung. Wong sing saleh ya kersa duit rakyat. Utawa sing soleh malah uripe numpang beban umat, malah repot. Yo dole muntar wajib. Ya sering. Soleh ra ngurmat bojo, ora ngurmat mertua dole muntar wajib. Muntar wajib dole. Jare sapa muntar wajib gak dole. Tak ono fikih dia tar wajib dulmun. Tak ono hukum dia tar wajib dulmun. Mun terus jadi haji itu masalah-masalah. Iku wau surat iku kang mantu. Surat Tobat. Sentuh hafal Quran masalah sampeyan. Mergo murid Bana Quran sering tak sebut ora hafal, hafal separuh-separuh. Terus no. Aja'altum siqayatal haji wa imaratal masjidil haram kama amanah billahi wal yawmil akhir wa jahada fi sabilillah la yastawuna inda Allah. Niku ceritane Sayyidina Ali debat mbek Sayyid Abbas. Menyangkut aku mbek jenengan mulya ndi. Wa nazalan tumurna mamarus mangsane liwat sapa badul ya sebagian Yahudi alal Ausi ngatasé kabilah Aus wal Khazraj lan Khazraj. Terus wa faghulu mongko muring-muringno sapa badul Yahud bikin emosi manane menimbulkan muring-muring sapa badul Yahud dulu ing ibadul sing liya Aus ta Khazraj. Oh ngenten. Faghoduhu mongko muring-muringno hu ing ba'dul yahud. Apa ta'alluquhu? Faghoduhu mongko muring-muringno hu ing ba'dul yahud. Apa ta'alluquhu? Apa rukune Aus lan Khazraj? Fadzakarahum bima kana bainahum fil jahiliyah. Mongko ngeling-elingno sapa ba'dul yahud hum ing Aus lan Khazraj. Bima kelan perkara kana kang ana apa bainahum antarané Aus lan Khazraj fil jahiliyah ing dalam zaman jahiliyah. Minal fitani sanging boro-boro fitnah. Atas saja rumah kau podo geger sopo Aus lan Khazraj. Maka dulan meme sopo Aus lan Khazraj yang tadi menaik perang sopo Aus lan Khazraj. Apa sing tumurun ya ibadina aman. Jadi ceritanya ngaten nggih sejarah Aus bi Khazraj itu dua kabilah di Madinah yang selalu bentrok. Paham ya? Terus ketika Rasulullah rawuh niku rata-rata do Islam. Sawise Islam rukun. Paham ya? Sawise Islam rukun niku wong Yahudi rak sentimen. Besok do tukaran saiki rukun gara-gara Muhammad. Terus sampai Badul Yahudi kayamu saiki rukun dhisik bapakmu sing mateni iku, dhisik bapakmu geger mbek iku. Intine wong Yahudi iku gak rido nah wong Aus bil Khazraj napa rukun atas nama Islam. Iku gak rido. Nah, diprovokasi meneh ben tukaran meneh. Paham ya? Jadi wong Aus Khazraj iku riyen sering tukaran. Sawise masuk Islam dah damai. Wong Yahudi gak seneng ana wong Islam damai. Diprovokasi, sik ora damai sing damai engkek. Intinya kan tukaran meneh, diprovokasi kan tukaran malih. Apa sing tumurun ya ayyuhalladzina amanu. Ya eling-eling wong sing iman intuti ulamun taat sira kabeh fariqon ing kelompok minal ladzina utul kitab. Sange wong akeh sing utul kitab ya rudukum pada imanikum. Eling-eling malam akad ngajine berai, terus akad injing karo mantan mbek Kak Ahmadun Mustofa anggur tindak mriki. Mungkin nek menawa tak jak hormat putrane guru kula. Nak nganggur sibuk ya kiai. Kono lagi Gus. Kerja kiai mulia kiai. Lalu nak nenggone pondok antri. Dok ngandi WC. Aku Gus cepet. Jadi jero pinter. Nah, aku malah kiai. Salah. Mergo sing nodok ngajak cepet. Cepet ning gedhe suwi ono guse ning gedhe. Aku kiai ya. Santai aku kiai. Dadi kula ora iso wajibno karo mantu. Sing kawin aku juga ora iso ikut. Karo mantu kiai ya ora iso ngatur-ngatur. Awake dari kiai ya. Ikut kiai kan kalah. Ya ya lazina amanu tuti lan akhira kabeh fariqan. Ing kelompok minalladzina utul kitab karo dukum kembali ana sapa utul kitab ing sira kabeh badhe imanikum kafirin. Pakai patah kurang alaikum kafir sira kabeh wa antum hati sira kabeh tutla den wacana alaikum ngatas sira kabeh ku ayat ku pira-pira ayat Allah. Wa fikum lan iku ing dalem sira kabeh rasul utusane Allah. Wa man disabari wong ya atasi berpegangan sapa man billahi lan Allah. Fakot dia, monggo teman-teman tin paringi hidayah sapa man ila siratal mustaqim maring dalan.